Ya, anyangan. Batang rasane ati kang mandang senyiteng liyan hanyawang aku kowe lapokan tresnan Limas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancen tresno kuwi akeh pacoban arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni senadyan donya ra bisa nampa bakal kacoba yen durung kepisane kakuwasa Nang mas kowe sing tak sayang kalilo aku kudu kelangan Mas mustika ning ati dongaku siji tresno iki abadi Dewa-dewan ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelaku tresno tenan enggak saking coba sarewangi tanpa teni lahir tresno kan suci kasunyatan yen aku siramu isih nyawiji Terima kasih Pak Selamat. Sing tak sayang kalilo aku kudu kelangan Mas mustika Ganti posisi. ning ati dongaku siji tresno iki abadi Dewa-dewan ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelaku tresno tenan enggak saking coba sarewangi tanpa teni lahire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji Pamit milik Ayo Mas kowe sing tak Mas mustika ning
kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawisi. Sebanun. Terima kasih Mas Kuning. Terima kasih Mas Kuning.